sing bocah-bocah. Sugeng enjing, Pak. Tahu dhewe ketekanan murid anyar. Ayo nirum kenalan sik. Sugeng injing kanca-kanca, nami kula Ningrum. Aku pindahan saka Semarang. Muga-muga dadi dadi kanca sing apik ya. Sugeng enjing Ningrum. Hei, kowe lapo nih kene iki panggonku. Ngene ngono wae. Arek anyar ta kowe? Arek ora duwe isin, ora ngerti kowe kene iki sapa? Bocah anyar to, ndelok gayane wae kampungan. Makane sepatu kayak kuno. Nek arep ngomong aja kasar wi. Wong anyar iku dijak rukun ora malah diejek. Awas kowe cah loro, aja sok pinter kowe. Sing kene berkuasa iki aku, ora kowe. Heh, bocah anyar kok meneng ae? Boyo dolan aja mung maca buku. Aku seneng maca wi. Aku gak pengen golek masalah. Sok pinter. Wong kaya ngene iki gak bakal ngerti urip modern. Dudu urip modern iki jenenge ora duwe ati. Iya aku heran kok senengane golek salah-salah wong. Hei, aja sok pahlawan koyo Laras. Sing nguasai kelas iki aku. Nek awakmu gak pengen susah nek kelas iki, ilu aku. Ratri mau mergo kowe sugih lan duwe geng ora ateges kowe bisa nindes wong liya. Terus, kowe apike nglarang aku? Ora guna. Wis aja ngurusi wong loro kuwi. Ora guna. Ayo wi. Aku udah rencana ya, aku udah lari buku, terus aku mikir dulu, mesti ada yang percaya sama aku. Apa idemu? Ningrum panjang cocok jadi korban bocah ku polos, mesti orang bisa membela awak dewe. Ya kuwi sing ndadekne gampang jebak dheweke. Wong mesti bakal percaya nang aku. Ya, deloken toh mergo aku luwih sugih lan duwe geng. Ningrum mung bocah opo sih? Tapi yang ketahuan piye? Gak bakal. Wis toh percaya karo aku. Arek-arek podo bakal percaya karo aku. Deloken toh aku sugih duwe geng. Ningrum mung bocah opo toh? Alah, kemarin tuh ae pokoknya sukses. Traktir aku jajan ya. Oke, wes gampang kuwi. Aku lo gak pengen nyanyi Ningrum ya. Tapi aku mek pengen gawene wonge nangis. Ya wes gas wae aku bakal terapa kabeh lan dukung kowe nek wis ndukung. Aku mau butuh delikne duweke ning panggonan sing pas. Sak bare kuwi tinggal delok Ningrum dielek-elekne arek-arek. Ndang wae, aku arep delek duwe nang apa kok tak Ningrum. Lan cepet. Aku mesti arek-arek padha nyenek-nyenek Ningrum. Rencana sing apik kan, ayo dilakoni. Duweku nang ndi iki? Waduh, ilang toh. Iki mesti Ningrum sing nyolong. Mesti arek kuwi. Wong kan wong kampungan, mesti gak duwe. Makanya juga tadi dicolong. Dia ngerti kan dia lek sugih. Makane kuwi. Hei, Ningrum, awakmu gak ada nyolong duweku. Arek tampung, mesti awakmu sing nyolong duweku. Ngaku kan. Ratri kowe apa kok bengak-bengok? Iki, arep kula ical, kula boten ngertos sinten sing jupuk. Nanging wau pas kula keteng kantin, kula ninggali Ningrum, duwe Ningrum. Ningrum tenan. Pak, kula mboten lakoni, kula mboten nate ngambil artanipun Ratri. Kula mboten beda Ngambil artanipun Ratri malah bisa ngapusi. Nggih, Pak. Ningrum punika ingkang tiyang jujur. Kula mantep pilih wonten ingkang mboten lek Nang kono, ayo tak goleki Ratri, duitmu sak piro? juta, Pak. Pakmu nggawa duit akeh Ratri, gawe apa? Damel aku bayar SPP, Pak. Ningrum kan ndek sak yuta ing tasmu. mboten, Pak. Kula namung kagungan 10.000 kagem jajan. Ya wis, saiki tak goleki Ningrum. Oleh bapak buka tasmu. Nggih, Pak. Niki.
Lho Pak, iku duwe kok Pak. Ningrum nyolong tenan, Pak. Kula mboten semerebut menika saking pundi. Kula sumpah mboten ngampil. Pak, panjenengan nemui arta menika ing tas alite Ningrum. Yo. Awakmu iling ora ra mau Ningrum ninggal tasnya diluk pas buang sampah. Iya, kuwi mau sing nyelip rat. Ngomong sing jujur. Pak, niku Yesus Ningrum sing nyolong. Yesus buktine teng tasnya Ningrum. Tak takoni maneh, piye carane butiku iso ning tas Ningrum? Kowe ora dhewe gak? Dhewe sing jupuk. Pak, menika Dewi panjenengan pirsa piyambak. Dheweke ngaku mau melu aku. Mboten saged maring itu Tuhan menyang kula piyambak yen dheweke sing nglakoni. Pak, kula mboten purun. Nanging Ratri nyuwun kula supados nindakaken menika. Kula nyekseni piyambak nalika Ratri nyelepaken dhuwit menika wonten ing tas Ningrum. Kowe ngapusi ta? Aku malah nyalane aku malah bela Ningrum. Ono alasane. Ratri, kowe ngapusi kabeh wong. Kowe nuduh Ningrum bujuk Dewi lan meh merusak jenenge wong. Iki ora sing diterima. Nak kula mau guyon. Ratri, iki ora becik. Kowe ora iso sepenak nyalahne wong liya. Saiki kowe kudu tanggung jawab. Saiki Ratri kowe kudu njaluk sepuro. Ningrum ora pantes nampa tuduhan iki. Ningrum, aku nyuwun sepuro, aku pancen salah wis jawabmu. Ora apa-apa Ratri, muga sing dadi pelajaran ya kanggo awakmu. Wis, Ratri saiki melu bapak nang ruang guru. Dewi pisan. Pak,